Gedang Yosrati mantra mangonjo-onjo. Paman Arya, kula nggih. mboten klentu kados menika Dimas Setyaki. Oh nggih ngaten kok. Dipun suni presa. Dimas Setyaki pinenggih papan kene padha kanthi harja di ya wis saking pangestunipun Kakang Wonggo mboten manggalan setunggal menapa bekti kula kunjuk tak tampa Dimas. Paman Sengkuni bekti kula kunjuk. Ya Setyaki tak tampa Setyaki. Arti ndak nyang endi ingkang kedahipun pitanyo menika rak Setyaki. Kakang Prabu Wonggo menyak lalat dan Dwarawati mboten mawi idi lilanipun Sentana Dwarawati. Menika salah ageng sanget dosa gedhe tumrap negara Dwarawati. Kamangka nganti Kurawa segelar papan nganti prajurit badhe tindak pundi? Oh, iku to. Terus pundi paman? Nggih leres. Awong mlebu ning negara manca kok ora nganggo lilane Sentana Dwarawati ya. Kamangka cetha Setyaki niku agek tugas sis kamling. Cilaka ya. Ora nggo KTP iso kecekel tenan iki. Ya ndadekno kawruhananmu Dimas. Kang Agung pamengkumu pun Kakang njaluk ngapura. Sejatine pun Kakang sedya dunung ana ing madyaning wana Kamyaka. Kamangka dalan sing serak kuwi metu papan kene. Mula pun Kakang njaluk lilane Siadi. Wigatosipun aku ngupaya murcane pronanku Sidakumara ingkang Gusti Madya Candra kalenggan iki murca. Miturut keterangane Paman Durna iku dumunung ing madyaning alas Kamyaka. Mula lilanana pun Kakang lan para Kurawa liwat papan kene. Lengleng ing driya mangungkung. Kandihan rimbang yalinul nandang kandin. Kakang Prabu Kanuwun pangapunten Kakang. Ya senadyan kepiye wae lamun to pribadi dhewe Kakang Karna tak parengake nanging bareng nganti Kurawa uga nganti prajurit mundak dadi kageting para kawula Dwarawati dinyanana kedadian apa-apa. Prayoga rasah liwat Dwarawati isih dalan apa dalan si akeh kanggo sira tuwujara madaning alas Kamyaka. Pancen jarak ngalang-alangi kok nggih niku. Setyaki kok pancen jarak dadi pepalangku ngono apa piye? Jir iki wis dadi kewajibane Setyaki babuk. Nantang perkara kelawan Prabu Karna sak karepmu le marani. Aja lungguh ngisor. Jajarana pun Kakang dadi ora dina dungkap nggonku sedya ngadepi kelawan Dimas Setyaki yen pancen iku karepe Kakang Prabu Karna. Tak sendikani dawuh Kakang Prabu Karna. Jaja muntap ler kenetap netra kocang ondarandir. Semengko jaja bang mawinga-winga wengis ing Paman Sengkuni kula punten iki kok nggih. Bareng Setyaki ngadeg mak nyat mripate mencer waduh githokku mak brinding trima mundur ngatonke wanimu karo wong tuwa leno pangendamu tak tebak dadamu gladran kuandamu maju tak ladeni Kakang Prabu Karna.
Setyaki ana apa Kartomarma? Kowe mepalangi apa kang dadi kasih Kakang Prabu Karna babami. Jer kowe arep liwat papan kene ora sak trepe lamun ora nganggo dililani para Sentana Dwarawati. Apa? Kowe tanpa kantha tanpa kanthi aku nggo wadyabala segelar sepapan. Aja tok pamer karo Setyaki. Bareng moro ora bakal kemundur jangka. Leno pangendamu dibantangan pecah sirahmu jebol dadamu. Apa-apa rasakno kaya banding dipecah sirahmu. Aja tendang dibakno. Rebut balake. Balake Tampanono. Kene nganggo sirahmu. Nyoh. Nyoh. Ora. Ora hidup pecah tenan sirahmu. Biar mati aku. Lho, Kartomarma inggih paman. Kaya kowe mau menang karep kula. Kula wis ngetokke bindi kula. Kamangka bindi kula saben Selasa kliwon jemah kliwon kula kutuki. Kula sembah-sembah
ing pangajab sesuk perang Bratayuda kena gumis mecah sirahe Werkudara Janaka. Kula gunjajal gepuk sirahe Setyaki kena bindimu mati. Kok mati wong kedhep pun boten. Kamu kok bindi kula regane larang. Pira 5 yuta. Saka ngendi kuwi? Saking Karangtalu. Saka Karangtalu inggih bindi kula menika. 5 yuta. Ayo ora apa-apa. Bindi disaut keproke sirahku. Yes perepet. Jagat niku terus ora nganggo sengenge. Peteng. Terus kula keprok mulih repet. Lah bindine nanti duka dipun rumat napa mboten kula ora ngerti. Mula sesuk menaiki nek niat nyembah ki aja kok karo barang mati. Nek niat nyembah karo sing gawe urip Gusti kang akare jagat ngono. Nyembah kok bindi. Ora bindi tok sembah ngene piye ra? Meneng wae to. Alung nyembah aku iso tak bungake. Oh iya iya kata Marmo, tentrem kowe sak bojomu bareng nyembah bindi. Ning ya cara wong bagol ora rugi, kok mboten rugi? Nah, kowe iso ngrasake dhewe. Ngrasake loro sampean niku mati aku. Ya ya nek es diniati ki nek kalah ki ya wis ora ngrintih kaya ngono kuwi. Wong wis diniati mau dek arep teko niat kaya ngono kok bareng kalah kok njur gliri. Apa nang gliri ngene yo dibaleni ngono kok. Senengane kok werna-werna. Ngopo cetraksi kok guyu kemekelen. Kula niki guyu awak-awak kula dhewe kok, Mas. Lah sebabe kula ngerti Dimas Kartomarmo mundur panas. Ayo karang adine nggih. Maju kula. Kaya nek le mulang Simbah Durna nika carane nangkis ngene. Ora ngerti sangkan paling bebaya yes ten bathuk kula. Biur krampul. Sing makdes kuwi apa, sing mak biur kuwi apa, sing krampul kuwi apa? Sing makdes niku tibane bindi ning bathuk. Yes. Sing mak biur kula kontal tiba selokan akeh banyune. Sing krampul anggerane kula niku ngalor ngidul nggawa slepan isi mbakoro cengkeh. Yo mentas saking sak teng krampul keri dhewe-dhewe. Iya ademe. Wong sumuke kaya ngene kok ademe iki. Angger Karna. Kula paman pancen kerang prayogi menawi dipun lajengaken. Monggo nyimpang margi Paman Hari Sengkuni. Kula Yayi lah bareng dadi Pacakara Kakang Udawa ora ketok. Yayi mboten ngertos kok. Ora ngerti dos pundi. Maratuwa kula enten ten rika. Sengkuni niku rak maratuwa kula to. Ha nek kula melu perang mriku teneh mengko ya ketemu maratuwa kula. Kamangka kula sak jeget dadi anake mantu rong tau kok kula ki munjung karo wong tuwa. Kerep-kerepe malah kula sing punjung kalih maratuwa kula. Wong maratuwane kok munjung anak mantu. Kuwi menika estu lho Yai. Duwe sapi medhet bola-bali niku sing ngedoli ki namung kula. Sembrono. Kok lajeng kula nggadahi pemanggih. Pemanggih dos pundi? Prayogi malah niki tut uri mlebet madyaning Wonokamyaka. Jalaran menika ngupadi murcanipun
pun Dagumara. Mbok bilih ing mangke angger sumbu nggih murca wonten madyaning kami wana kamyaka sinten mangertos. Leng-lenging driya mangun mangu ungkung. Winangun kang lagi hamangene Mekaten kula kantun nderek kepareng Yayi. Pokoke Yayi ngalor tak tukke ngalor, Yayi ngidul tak tutke ngidul. Monggo Kakang Udo. Monggo Yayi. Sretinon langene ngepamyat busana maneka warna renggeng kencana ratna bandara layu umiter sirana pandres sing maruta serna kumarani wiyat manyan gumlebeting dwaja sru prasta kayu pangkeprapal puspito anjrah ing sitiun renawar katyuben angin kukila buparaso mabar Wulung-wulung sami kendang werswageng alit parting sulayah candrane pindho klagaden pidak gajah labet kaprabawan sulabawanira para Kurawa ingkang keparengan ndhiyudanipun Raden Setyaki awit saking kasididianipun Raden Setyaki wekasan para Kurawa bibar mawut candrane kaya sapi lang suwe usana anebi negari ing Dwarawati sawusnya tata titi tentrem negari Dwarawati Raden Setyaki wafate Udawa kepara lon-lonan kanthi saged benostani baris pendem anungka lampahnya para Kurawa sedya mrepeki wana kamyaka menawi ing mangke
Raden Sumbugi dumunung wonten madyaning wana Kamyaka. Oh, to. Sinegeg gendha kanggo sapunahan kang lagi lumaksana. Pundi kang pinangka sambeding carita ingkang masih nenggil papan wis siji caritane. Lamun to sinarenga. Datan kadi gumlaring kajuangan cakra kembang. Tan genggang sak rikma pinara sapta candrane.